pengaruh wonten ing langkil awal. Pramila syukur niku kedah dipuncanangaken wonten ing pertama diucapaken ten lisan, ping kalih dipun mantepaken ten ati, ping tiga dipun laksanakaken kanthi perbuatan-perbuatan amal-amal soleh. Di pulau panjenengan sedaya sarang-sarang kepingin niku bareng-bareng kalian kajatipun Pak Nur. Engko sakliyane niku nggih tetep kita kudu urut salam teng Kanjeng Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad. Mergo napa junjungan kita tanpa Kanjeng Nabi kulo sampean sedaya boten kenal Islam. Nah, jan lewat para ulama jaman iki. Soale nek apane gak ana ulama, gak ana wong alim yo. Mosok iso sampe sanate sampe Kanjeng Nabi. Pamela sing sik ketok-ketok urip nyampeno agamane Gusti Allah niki wajib kulo sampean sedaya belajar cedhak, belajar nyedhak. Nek kulo sampean kabeh gelek tombone ati maca Quran sak maknane yo gak paham, istubatullah bisa macae maknane kadang-kadang gak paham, deres mripate kadang-kadang sak jame wis remes katen utukno ngerteni karepe ngeten atine gak tutup. Tapi ya tetep kudu belajar sing sak sing ngrupen sing wis iso kudu sering buka, sering maca. Salat wengi abot. Salat wengi niku kudu turu dhisik. Nek mari turu ngilir cakut salat wengi kengantukan. Omane kok abot kabeh iki. Wetenge kudu kang luwe. Ya abot wong poso ae nyelakno. Nek wajib niku wau diselakno. Poso-poso sunah apa maneh. Iku kabeh tombone ati. Kabeh abot lakonane sing rada iso nglakoni kumpul-kumpul. Wong ahli. Rada iso nglakoni. Najan kita sedaya gak iso nglakoni liyane, tapi salah siji iso nglakoni niki termasuk kula sampean kabeh kepingin gelek tombone ati. Mangkane nek sering ketemu ten majelisan atine niku nggih ayem. Nek suwe gak petuk atine rada kok sleh. Nggo nek wis mandiri masih gak petuk suwe ya aman. Krono nopo rasa imane tengene Gusti Allah, cintae tengene Gusti Allah niki selalu melekat wonten ing batin, cintai temen. Nek apa nek guru mandiri belajar selalu sering ketemu. Nah, ketemu-ketemu niku kula panjenengan sedaya diundang Pak Nur niki kajatan mantu Mas Habis Nur Habibullah Angsal Mbak Ratna Novitasari sing dinikahaken pun kala wingi. Niki kabeh tujuane padha. Pak Nur Muksin yo kepingin lenwe kajat oleh barokah. Pak Mas Habis Nur Habibullah sak bojone yo kepingin oleh barokah rumah tangga. Sing diundang teko ya pengin oleh barokah. Sing selawatan ya pengin oleh barokah. Wah, niate dadi siji ternyata. Barokah niku kuwedhi banget. Manfaati. Wong nek wis oleh barokah najan oleh rezekine uga sepiro gedhe tapi ngayem. Ngayem no
rezekine ora sepiro gede, tapi kok ndadekno tentreme nang keluarga. Ini barokah iki penting. Kulo dhewe mriki yo gelek barokah. Ngoten. Upamane boten gelek barokah. Waktune niki kula pun ten gresik. Berhubung gelek barokah, ayo idep-idep dulur kerabat sing dina petuk mingguan nek gak ditunggu sawangane kok gak seneng, kok gak cinta. Cinta padha-padha menungso niki. Sapa sing nyintai makhluk nggone bumi bakal dicintai makhluk sing ning dhuwur langit. Sinten para malah malaikat. Insya Allah mugi-mugi dicintai penduduk lang. Amin. Seneng apik niku ngoten. Dadi gelek barokah kabeh. Cek nopo uripe nok dunya dibarokahi slamet sampai akhirat yo slamet. Saking gedene barokah boten iso diukur barokah niku wau kenggene kekuatane manungsa. Gusti Allah sampai dawuh no jamane Kanjeng Nabi Isra Mi'raj kudu dawuh. Subhanallazi asra bi abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa ladzi barokna kaulahu melinguriyahu min ayatina inna wassamil basir. Saking gede barok. Maha suci Allah sing nglakokno hambae Muhammad ing waktu bengi saka Masjidil Haram lan nang Masjidil Aqsa kanthi barokah. Barokah kanthi barokah saka tanda-tanda kekuasaane Gusti Allah. Sak temene Gusti Allah iku maha ningali tur maha pirsa. Dadi urung nilai barokah sampai menungso niku sing jenenge Kanjeng Nabi sampai iso diugano nang Sidratul Muntaha saking gedene barokah. Makane sampean nek tujuan Nabi nanti gelek barokah. Dan nyambut gawe dari barokah. Pengen diri itu Gusti Allah. Rabi juga dari barokah. Mungkin rabi ini barokah. Galat suwi tetap dan duwe momongan. Uripe diparing rezeki cukup. Kali Gusti Allah Ta'ala barokah. Gilek barokah. Napa saking gede barokah kok sampai menungso itu sing jenenge junjungan kita Kanjeng Nabi sampai dugah ngene langit saat itu iku krono wong sing oleh barokah sampai koyok ngoten niku mung Kanjeng Nabi tok. Dugah ngene langit saat itu sak perlu diperintah lakoni sholat. Berarti sholat niku lak penting. Nek sholat niku penting berarti uang niki sanggar umat Islam niku diperintah melakukan sholat. Mergo iki sing dadekno bedolan ciloko nang menungso niku tergantung terletak tenggene sholat. Sholate apik mongko apik tiap apik krono sholate wis iso nggowo lakon-lakon amal kebajikan. Nek dipikir kula sampe kabeh mesti ngene, masa ana wong iso munggah langit cap itu. Nek apane wong niku gak iman gak percaya. Gak percaya. Wong jaman Kanjeng Nabi sahabat niku sing percaya dhisik niku sahabat Abu Bakar. Apa dasare kok percaya ngoten? Dasare Kanjeng Nabi niku sipate papat, siji duwe sifat sithik bener sing gak tau salah. Loro ne sifat amanah, Kanjeng Nabi niku wong sing kenek dipercaya.
Lalu Kanjeng Nabi punya sifat patona, sing sifatnya jujur. Boten koyok kula sampean kabeh nek kepepet titik jujure ilang. Lah, nomor papat Kanjeng Nabi punya sifat tau. Tukang nyampe no kalimah-kalimah itu sih bisa ketika barokah menungso cinti mulyano Gusti Allah sampai diangkat tenang ngecap itu ego percaya sokabat-sokabat iku mergo duwe sifat papat iku wau sing gak pernah bohong jujur amanah lan nah wong rumah tangga gelek barokah nek Kanjeng Nabi ya oleh barokah wong rumah tangga ya kudu belajar gelek barokah. Barokah wong rumah tangga niku kudu saling ngerteni antarané bojo lanang bojo wedok lan saling hormat nanggone wong tuwa wong tuwa di samping nglakoni ibadah nanggone Gusti Allah. Dadi kon dawa kon bekti nanggone wong tuwa sakarone. Krono opo wong tuwa iki sumber asal usul kehidupan manungsa. Tanpa wong tuwa kaono jenenge manungsa kula sampeyan kabeh urip medhun dunya lewatan sing nyiptakno Gusti Allah lewate wong tuwa sakarone. Lan nek wis bekti mek wong tuwa sakarone bekti uga bare marang wong tuwa. Dadi wong tuwa niku ana wong tuwa sing lairno lan bapak kandung ibu kandung lan ana marang tuwa karo kon bekteni. Ora kok nek wis rapi wah aku satu mek marang tuwa. Jarno. Sakade sambang marang tuwa gak oleh. Lek apane bojone kangen kok suwe ya diterno. Nek jek awetan biasane kangenan ora sadis ya. Kok sering diterno nek jek kangen. Kok nek suwe kerasane kene ya. Sabange rada suwe. Apa maneh nek kene iki wis akrab rek tangga-tangga mek kanca-kanca insyaallah. Tanpa kerasan. Pon bekti mek wong tuwa krana barokah bekti mek wong tuwa niku luar biasa. Enten cerita uang niku bekti nang wong tuwa. Wong tuwa dudu ibu bojone wis mati tapi sumugi. Dadi nek ana wong tuwa dudu sumugi umpama kula sampean dadi anake lak sumpun nang duwe akeh dudu sumugi. Najana dudur tapi ora pernah susah, ora pernah sedih. Mergo duwe anak limo kabeh anake saleh, anak lanang kabeh saleh. Bekti nang wong tuwa. Lho jenenge wong tambah tuwa, suwe niku wong niku lak tambah tuwa. Tambah suwe tambah tuwa. Nek tambah tuwa penyakit itu. Oh, mangane kula sampeyan kabeh aja kaget. Ana wong tuwa nu watuke kekel, mboten aja diseneni. Watuke mrebek tanggane, aja jare wong biyen, aja ngelokno wong tuwa, ngengea, mujik dhuwur po. Ogo. Nek kita ngelokno wong tuwa watuke kekel, piye meneh ketular gak oleh. Wong tuwa niku wis tuwa mangan desasin mangan uyah mangan gula mangan sembarang kali tuwo ngerasa lo kehidupan dunia di arek-arek itu kalau seneng ini ojo sok kalau ngomong tuwo wis tuwe waktu ini keklek tuwe ati mate konangan kulo seneng ojo kulo bewong tuwo. Kone dijawab gak iso jawab. Aku li tuwe wis tau ngalami nom. Arti keadaan nom iki koyo ngoten niku, kadang-kadang muncul nakale, kadang-kadang muncul kekaru-karuan. Kon gurung tau kelakon itu tuwe. Ya apa kon bisane dadi tuwe? Iso nyekiklik nemen luwe kok joko aku ngoten. Gak iso jawab. Rono napa?
krono wong tuwa niku sing wis tuwuh mangan asam garam niku mau banyak pengalaman. Makanya nek dadi wong tuwa belajar dadi wong tuwa sing temen. Nah, tuwa mek tuwek siji lho. Nek tuwek niku rambuté kulité dengkulé wape tenagane pikirane lalian niku tuwek. Tapi nek tuwa najan nom yo iso kena diarani itu tuwa. Segala pituture najan wong sing nom pituturane kaya wong tuwa ngarahno nanggone barang kepenak. Lah wong sugih sing duwe anak lima niku anak soleh-soleh tambah tuwa suwe-suwe mesti loro. Beneling-eling lho iki sing bakal tuwa niku nek wong tambah tuwa mesti ana loro. Kula niku sering disambati tiyang soalnya anak nak napa mbah jariku ki tuwek ya tuwek wae aja kadek loro. Kula niku ngguyu wong sepeda tuwek e loro kok wong tuwek gak oleh loro. Sepeda tuwek suarane dikrowat gegar karuan pancene 75 lho. Lah ki wong tuwek ya mesti ana loro loro. Dudu sing anake limo niku wau tambah suwi. Loro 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 didelok-delok ngrambut wong tuwa niku kok rada mergo lorone suwe niku rada mundur kurang maju kurang ngompen. Kula sampean kabeh kira-kira nek ngrambut wong tuwa ya apa ya ngono. Biasane nek ngrambut cek sak wulan rong wulan niku kira-kira ya rodok jauh, tapi nek lumpuh tahun-tahunan biasa lah mundur ngoten padha mawon. Ya apa dirambut kedien. Niku nek atine jengkel ngene, ora kedien. Waras gak waras. Amblas gak amblas iso ngono atine. Makane pun belajar bekti nang wong tuwa niki wae. Dadi tambah suwe tambah tuwa loro niku wae ngramut-ngramuti ana kemunduran akhir dulur limo dikumpulno kabeh. Ngumpul-ngumpul adik-adik, ngumpul-ngumpul. Enten apa, Mas? Ngene-ngene. Tak delok-delok. Bapak loro iki tambah suwi, sing rambut niki kok kurang maju. Tambah ana kekurangan, krana saking suwine loro. Aku duwe gagasan. Badhe'en anu laksanakno nek cocok. Nggih. Dirakaken wape. Donyane bapak sakmene kae. Sopo sing iso ngramut bapak kanthi apik? Nek bapak wis kabutuh Gusti Allah donyane dipek. Monggo kula sampean nuruti aku ae ngono nggih. Monggo kula sampean donyane sakmene kae kon ngramut wis aku ae. Lho, niku dikeki usul ngoten. Dulur nomor siji niku ngocak ngoten, nomor loro setuju, nomor telu ya setuju, nomor papat setuju, dadak sing buncit sing terakhir gak setuju. Dijakoni kare mas-mas sing bareng, kena apa kon kok gak setuju? Nek apane sing rambut bapak kanthi apik donya sakmene kae iki dikekno. Nggih, kula boten setuju. Nek usul kula sinten sing ngrambut bapak kanthi sae mboten oleh apa-apa blasir. Kok waget dulure. Waget. Kok jenuh temen pemikiranmu sing ngrambut sorong malah gak oleh apa-apa blas. Berarti dhewe siap rambut tak dulur papat iku rukun wis rambutan nek ngono nek kowe duwe gagasan ngono kon sing mampu. Akhirnya siap dirambut. Kulo rambut, tapi syaratnya kulo beto ngantuk. Nek kulo rambut dan kriyo meriki, dianggit kulo kemilian dunia ni bapak. Kulo rambut kulo beto ngantuk. Kok boleh? Wis, ditutno ke dulu ya. Tapi gak oleh apa-apa nih, gue nek wong. Pekti mbak wong tua, sowen nengi kaya ngotong. Akhirnya dirambut, jenengi wong tua.
dirawat tambah suwe, tambah suwe dadak no ora waras tapi wangsul kabundut tengersane Gusti Allah. Undut engko kaya ten mriki nggih. Nek wis mari ana wong mati ya ditalili. Pungino 41 lan 1000 ngoten. Lah waktu rambut ngerambut niku wau dislameti telung dinane tak no nek telung dinane ku ana wong tuwa teko jubah kuwanteng mencorong terus ngucap salah assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Bah saking pundi wis kuatul ya aku gak perlu kontakon. Aku iki oleh tugas. Tugas nopo mbak? Tak delok-delok kon rambut bapakmu sampai dibundut Gusti Allah kok ati. Nah barokai wong rambut wong tua sing api iki ono dinar 10 biji dudu menuh pojokan sisih kan ngarepe omah takon kalian tiang niku wae anake niku lah dinar 10 biji niku barokah napa mboten Mbak? Gak barokah nih jadi ini gak barokah mboten nek mboten barokah mboten kula duduk damel napa mboten barokah niku sakit mau sakit kenceng saking nuruti. Umomo kulo sampean kabeh bah barokah bah gak barokah wong dinar 10 langsung dadi sugi. Hei iki aku pas wawan duwike numpo dinar 10 dadi no duwe ngoten. Kulo sampean mesti ngono. Mau ditutupno karek ndudukan. Akhire yo wis nek gak gelem le aku tak balik. Balik assalamualaikum waalaikumsalam. Tapi aja kaget kapan-kapan aku rene malah. Jadi ning ngono. Wong tuane mau bali, bojone teko. Krungu lek omong-omongan oleh dinar 10 gak gelem duduk. Sing lanang dilok-lokno gak karo-karo. Wong lanang pancene pawakan pawakan kiri ya. Ono dinar 10 ora gelem duduk. Wong kedien gak duwe apa-apa kok cek mlaret kok dibina. Jadi men. Kira-kira apa bojo kula sampean kabeh ya padha kira-kira. Dikeki ngono gak gelem ndodo ya diobrak-obrak kira-kira. Eh goblok kok dimes ngono kira-kira oke. Wis gak kreken pancene wong sabar wong apik tujuane direken masih diuring-uring gak direken. Kula sampean niku ngaji ngono. Masih tahu ke belajar nanti uring-uring gak direk direken tapi aja godho aja gak bledos ja. Mari ngoten telung dinane mari ditekani pitung dinane teko mari wong tua sing jubane wong teko mari. Assalamualaikum waalaikumsalam lu jenengan male mbak iya le ngabari awakmu iki ana pilihan mana ono dinar lipo dudu menuk sisi kiri pojokan kiri ngarep ke omahmu niku nggih barokah ora bolak-balik gak barokah ngoten iki tetep gak gelem ya wis nek gak gelem tak mulai maneh kok bolak-balik gak gelem ae krungu bojone ya diwamuk maneh wis kumpul bengi aja turu ngene cetro turu wong guritan kon menungso dijak sugi ora gelem akhire tak direken maneh direken maneh dadakno 40 dino teko maneh wong tuwa niku wae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nih arek pisan iki kok buku yo karepku gak kok buku yo karep nggih nopo Pak ono dinar situ tapi barokah iki kula duduke seneng kula masuk situ pokoke barokah ngoteni bojone gak ngwasno balas mencep sampean mung diencepi ngono ya langsung goleng ben enak apane keadaan kaya ngono mboten dik ono
dinar situ barokah dek semau rega dinolega tadi reken bujuni akhirnya dinar situ ibu tengguri neoma dituduh ketemu temen merkus koyok-koyok singa kek ikut tutupu sembarangan dia mikir aku pengen rumah kasihatnya dinar situ sing cari ini barokah nginep esok kami turu adus budangan pasar dinar situ digowo no pasar dadak no ono kodol iwak banteng diadai akuarium jadi iwak banteng luru diadai akuarium ini kuau tidak kon pak ini didol apa lu nek punten pasar ngeten di dasar ngeten ini nggih didol tapi ini regane pak iki niku karung iki sak dina kaget deh ini kok eru ngaku ini yang ngomong duit mau sak dina kok eru pak iki luar biasa berarti ini okay. Akhirnya di duit no dinar situ kula tumbas nggih kula dodol tak golok boleh sa aku arep tembuluk muring dedeng bojone ruta apa muring gendeng gak waras-waras mari dinar situk dito duduk diaku-lakuno saiki teko pasar go aku ari yo ora largawe aku ari di pondong donok-donok teko pasar wis gak reken akhire esuk banteng niku dibeleng dedeti dadak ono nyene nyolo wedi no jerone petenge banteng dadakno ono mustika rada di banteng loro iku ono mustika rada kanu akhire didudukno bojone ya cek ngreten dik bantenge ono ngene iki ono inten ngene dik iku ono butuh iku ono butuh wis kono galek gedang kono ndang diuntal kono cek dadi jamu jadi ning kono sopo itu nek kadu gak cocok nek ngomong niku sak enak enake makane cocok-cocok nek wedo nek ngomong cek enak terus gak cocok niku ngono kadang-kadang ya iso sak dure weteng kadang-kadang ya iso sak isore dodo ngoten gak cocok iso ndasmu nek nang isore dodo ya iso ususmu ngono barang makane kulo sampean kabeh ayo belajar dicocok-cocok karo bojone cek dadi wah. Akhire gak ngreten digawa budal nang kota besar. Ditutukno nang tukang mas. Ditutukno kabeh tukang mas. Duh. Angsal pundi sampean kok angsal berlian mesti karo jone iki diceritakno. Terus diceritakan ini tukang emas, pasti ini tukang emas ini wong mukmin kamil, lo gak gelem ngoroi, gak gelem bujui tukang dan niki dek sing jenenge berlian mustika rada situk niki umpomo di tukokno kota besar niki, dunia sak kota besar niki gak cukup di nukum lula, ya apa nih tadi no duit kulo lah bingung. Akhirnya bek tukang mas, iku kesak no, pun khawatir, kulo bantu, kulo dino surat, ing mriki sampen budal nanggone kerajaan. Gue bakal dikasil, lu mau tentang, jadi mulai gawe inten mesti kerojo, barek gawe surat, bojone ya muring-muring mana, manjane muring-muring nih gue bujun itu naik gurung terlaksana karapan ini kan roto-roto muring-muring bisa main jojo kaget muring-muring mereka karapi kok keturutan sering muring kodoh air masih pulang gurung keturutan kadang-kadang jadi muring-muring tapi so wabar ya ngomong ada barokai lah gak ada lopo-lopo lebu meletek metu meletek ngomong ada barokai oh wedon itu ngoten banyak ini bisa gawani ketok bojone muring-muring bojone lho iya oh wong mari sapa pasar gendenge gak maren-maren saiki muleh nggawa surat utangan jerene iki dikira golek surat utangan
Padahal niku surat resmi saka Tukus digawe pelatar nang ngene kerajaan. Terus bojone diceritani. Ngene lho di awal sampai akhir tak critani, critani. Dadi dadane bojone iku nglendek ngono tak kan. Jerene nek ngono aku yo elok menene nang kerajaan jerene. Iyalah, cek guru nampa dhuwit atine wis ayem dani iki nek nampa. Utak koe iso-iso utak nang kerajaan. Loh, jenenge raja niku lak turune niku lak dalu. Nek bengi aran turu. Dadi ate ana ngoten niku wis nampa isaro, nampa firasat. Raja wis nyegat ngene gapura ngaran. Wonge guru teka rajane wis mapan. Ono isar, ono rezeki, cing gede di nama di kerajaan. Tadi mau nak kulinga limu teko tuan, dia. Gua di kerajaan kaburo isi senti, lenga lekot teko katuan. Langsung di celup. Weh, ini cung, yang berini. Luki, jadi ngasih ten. Lo aku ki rojo ni. Gih, dengan rojo ni kulo pada matur, kulo amsal mesti kone ni kulo berlian mesti kulo rojo. Kau ngene iki barokah yo uripe sampean iku. Lah kok mok sito? Nek Gusti Karaja niku mesti sagah dek. Enten sing setunggal teng griya dereng kula betau. Oh yo wis yo wis yo wis. Ah iki nak tak buiki. Sito iki tak buiki. Telung glasing mas dereng duit telung glasing mas. Lain, kalau singaran ini lo kita pe telung pikul lulang, di lulang ni koyok kantong, telung gelang sing emas, ro na bujune kata suki koyok ngono bujune ruang suki, wakal cak bujune ni, duit ya kan ni ojo rapi mana ya, kuatir nek wong lanang ni ku duit ya ke pola hitam. Tambah, antene rata-rata ngoten sih. Jenenge wong lanang, sampe sakjane yo kepengin ngono, tapi gak pawaan, gak oleh. Pawaane situ ae ora ora cukup. Oh, ora iso ngajemno. Situ ae, wong situ ae gak entek-entek. Ngoten. Dadine niku wae barokae wong bekti karo wong tuwa. Mangkane kula sampean kabeh iki ayo belajar. Sa'abote kaya apa bekti nang wong tuwa lan bekti nang mara tuwa iki pasti nggawa barokah nang kehidupan rumah tangga. Dadi sing nganten-nganten anyar ayo belajar piye barokah anu bekti nang wong tuwa nang mara tuwa. Sing nganten-nganten lawas ayo dirobah. Nek wingi-wingi mara tuwane ceria cerewet aja dilokno. Rata-rata nek wong tuwa niku tambah tuwa ya tambah cerewet. Rebet, apa sebabnya? Tenagane wis gak iso apa-apa. Tambah tua tambah ngongkonan. Tambah tua tambah jaluan sebarang. Oh, ono sing karepane sing dijaluk. Niku nek sing gak pinter nglateni nggih. Wis rambutane trowewet nemen koyo bocah cilik. Wong tuwa niku rata-rata nek wis lara-laron pikirane koyo bocah cilik. Jolan yang barang kurung naik sampai ngeramut wong tua pikun tambah nemen iso ditutupi dulurin opo yang ini bukai mangan sampai dalu ramangan iki karpi teko adik nih tukaran nih gak paham padahal naik wong pikun ini kaya wong set seiling opo ya iso tukaran tadi enggak nek kudu belajar sabar, belajar ndelok situasi, cek paham sadurunge nopo ukara-ukara sing gak ngenakno niku pamasan keadaan niku dideleng di diamati ora srah-srah kaya piye. Biyen ana madu ngene des langsung tangki. Des tangki nek kadung pedhot angel tambah tambah. Saiki belajar diamati. Yo temen. Iki fitnah apa? Temenan. Iki asline wong merusak otak-otak apa wong sing seneng be aku niku kudu diamati tekake teku ana apa-apa montah eh niki sekedhi ingkang kula aturaken sedikit dongeng sedikit crita muga-muga dados tuladha
kula sedaya dengan sedaya belajar niki mboten kok sedina rong dina cowe, tapi nek gelem belajar pasti dikuasakaken kali Gusti Allah. Mugi-mugi awal sampai akhir acara ini Pak Nur Muhsin tansah diberkahi Allah, lan masa perjalanan di rumah tangga masa fitur Nabi Allah kalian Mbak Rahna Nobita Sari tansah mendapatkan keluarga sing sakinah mawaddah warahmah bibarakatil Fatihah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.